Kerteng Jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku ngomong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya mung ngomong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendho ning negara Ngamarta. Nganti semujutake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karto Toto Turaharjo Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku mergo nuwun sewu. Pemerintahanipun sinuwun menika saestu menomer satukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomer satukan ki apa? Bu yo lali ya aku. Di nomor setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale di dokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung swarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rawange. Lah nek kahanan kaune kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa? Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso meranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawango to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak, negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa to, Pi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping telu wis wis apik banget biasanya nggih ping pindho. Iya, pono kawan nggih. Dereng nganti kula matur kesahipun Bapak Semar, Semar niku anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep mbangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan, anane nikmat tentrem ayem rukun mereka uripipun tiang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngonten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaratin nopo Pak niku kegayuhan luhur? Nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon, ning kula arep sak biantu karo bapak. Kowe sowano ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa lima aturana tedhak ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene, Tru.
kawula ya ora butuh duit, kawula ora butuh di soki brana picis, kawula ki ora butuh di soki bondo dunya mboten. Ning kawula ki butuh dicedhaki atine, dicedhaki rasane. Nek jenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur waroto tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak. Mongko gegayane bapak niku luhur, gegayane bapak niku apik. Iya Petruk, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Toto basaku ya kudu padha karo kowe Petruk, aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Mboten? Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih, kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Kula sadhataku ki anggurem tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petruk nun kondo bapakmu yen nganggo probya Semar aja ngetokke probya. Jodi Pati sing bakal ngetokke probya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku go bakal bantu karo bapakmu Petruk. Yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba meng aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT, lho. Kowe ya ngono, saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya meng karo aku wis to aku dadi kebendara. Iya, iya siap rasa kuwatir. Petruk dalem. Nanging ewoh ya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawaha ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamusmiang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewoh kaya pangrasane ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok sinau Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore loro esuk ketiwasan esuk loro sore nandang praloyo. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka jamus yang jimat kelima sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk, mongko pranatan Ngamarta sopo sing dhisik didhisikake sopo ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh Gong, heh kaco iki. Kaco piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka jamus yang jimat lima sada. Kok iso sebabar nggo ngopo? Ndarawati ke taman pegebluk Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka jamus lima sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke.
Weh, wong bodoh kowe, mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki kene ngarep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Oh iya, kelaru sinuwun. Iya, piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Mergo Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya, Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo, anggen kula monjo atur. Ora dadi ngopo, Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu. Sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka jamus kelima sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka jamus kelima sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka jamus lima sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka jamus kelima sada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka jamus kelima sada. Aning saniki nun sewu, rembuke enten riki niki, perlu dipetong, perlu digrejah. Ngono lho terus nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya ya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun pirsa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika, negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngestina, Darawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturute pun menika kathah Nalendra-Nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welak ing Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu. Niku Gusti mesti maring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pegeblok niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lek rembug men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ora ngajar ratu kok dihei piye to. Ha kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Darawati cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah sana iki pertanyaane. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegeblok menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torto nuwun sewu, pustaka jamus kelima sada ajeng dibeta teng negara Darawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapakke, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka jamus lima sada niku dinggo tumbal teng negara Darawati, ateges pustaka jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe bi banyu sinaring. Nggih, Mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesih niku nek gelem omong
ambo tekanku setengah loro. Niki kula kula cuplik sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemekwe lali Purwodaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Monggo pustaka Jamus Lima Sata wis kebaca diparingke kali niki. Jebul niki mungsu sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu ngene iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekan ing pati. Ngoten. Dadi nalendrone ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithok panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca kaya dene sedulur kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi Bagong duwe niat Allah karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya, Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku iki omong tak campur-campur soalnya ya. Urip nang Jakarta dua dina dadine ya. Dua dina ya apa ora. Nonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sata. Kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming etungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petro Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sata. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sata. Monggo, pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gone nemtokke, wah, wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat gone ngempakke permana jati sinuwun. Panus semari jajalan syukur taing bawone iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet sepuluh bapak tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe ngias karo ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata mandura Prabu Baladewa. Dro, gentenan dro. Tandangi sisan, mah kowe nek karo wong paduya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku karo aku adimu. Ya ya sabar-sabar aku dunya unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Yun mangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nyun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selai. Petrus, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngilani karo Ratu Ndorowati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndorowati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho pita iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Darawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna.
tresno karo aku ki apane? Panjenengan ngadangi werdo. Mula aja nganti aku kabar-kabar Bagong kae dilikke. Bagonge dilikke cangkeme kon ora watu jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono nek karo Ratu Ndarawati. Padha karo kene-kene ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adikku, sampeyan mbelani adine, kula yo mbelani adikku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki ponokawan gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat mung kene. Kok wani nyenem wong asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki sedo ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat mung batur. Piye semanten iki spreso kabeh. Kula niku mung batur, Bagong yo batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean ngene kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngulet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu, nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karo nesu, nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu, nesu. Gawes, ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae, payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngene kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gemleng-gembleng yen tok arwane karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadembel. Pondho karo bapakmu. Pondho karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase wong derajat ing ponokawan meng Semar kere. Ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom. Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek unake Tru. Wani Tru. Ha iya. Bapakku metu ngomahe jaga kirik-kirike tak beleh kok. Bagonge ora tak kirimke kowe lho Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek unek-unek iki bapakku ora trima. Nek sampean ngunek iki kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unek iki bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene rasa mang biya warake teng ngendi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengone Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do preso Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak, Bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang Bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang Bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Lu mangsane padake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, lek. Lek cengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo Karahayun, gandrung karo Karukunan Pekasan, bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, saiki kowe iki sapa to? Ha? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutho, aja dupe sampeyan nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha, padha-padha menungsane.
gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, Truk, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok ngunek karo bapak kaya ngono kuwi? Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan priso mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Senar, aku tulung ana. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Heh? Wang surat. Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban. Nggak bagian dateng para kawula mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten ning mang junjung derajate para kawula nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon dar we terus ora iso omongan to Sandra ketap ketip gleleng padake Petro S2 ya terus beton untumu lho untumu ngendi Universitas Tugu Muda ora untumu sak penakmu dhewe ora dadi pengayom sing apik apa werdine Sang Prabu Sang Prabu meniku nek basa kawi tegese pelayan tegese niku nglayani masyarakat ora sampean dumen duwe derajat duwe pangkat terus karo sapa-sapa sia-sia sing sumeh sing senyum lho sumeh niku kebak barokah sampean sapa-sapa jale aja tuh dia, saya ngurau nung jadi sangar-sangar kemen kabe wedi, naik wedi terus dindak, si rai sapi naik dewe, orang apa cara nih kau ngono, wah, iblis lanat, malangin orang orang tomat dulu, Prabu Baladewa, betul, non, tak kau bisa jemboro, saya jemboro nopo, sopo sing jelek, gitu nih sanggul kan di tanding Baladewa, menang, bayang mustahil kau jamus yang jimat lima soto, pribuniku, kecepatan lo radong. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe terus gunamu cilik gunaku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gunaku gedhe ra. Sopo sing cilik gedhe sing kuwi ditaning Baladewa? Menang bayang pertaka jamus 5 soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu jopo? Ayo metu jopo kula tantangi to. Aku kok arepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsa Baladewa. Baladewa kakange Kresna. Petro kakange Bagong. Kakang mungsa kakang, adi mungsa adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi rados ora peduli kaya gawe Kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe rawe antas marang marang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe Kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wane apa boleh buat? Oh, kono Petro karo Baladewa aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun.
Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku kira tuh kok ora tok basani. Lah menung kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilep pustaka Jawa 5 sada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara ndara wacu ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina Prabu Duryudana itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantah Yangkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Saman bali. Lho. Bali piye rasane njaluk pustaka Jamus Lima Sada? Mengke kula kei pustaka. Apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Sada? Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lha dalah. Wani tenan karo aku. Iki mung ngegetokan lho. Anjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipengpengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, kuwi takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gede banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah gede tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawa wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gede barang nggon aku tak kon gede angel ora jama-jama. Penyakit tenan kok. Gak apa-apa kaya. Gak bisa ya. Nah semua yowes diterima apa anane. Yoso drei baik. Gak ngapa. Gak ngubeng kek ngana. Aneh-aneh lah. Pun ngancan mawan sinuan kulan yang mamin ge. Iya Bagong. Kulo tak nututi Petro mangke dak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya pono kawan sing hati-hati no ningge nyuwun pamit. Iya Sinuwun Darawati dipun sekecaken lan nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Puntho Dewa paringke sapa nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Puni, Den? Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Dara janawan nyon pamit. Iya Bagong sing hati-hati. Dara nek Kulos Dewa kula nyon pamit. Iya Bagong sing hati-hati. Iya Bagong sing hati-hati. Yem aku nyon pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petron niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marai. Iya Bagong. Pun ngoten mawon nyon pamit nggih sing niku. Iya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing elekke Petro, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sini pun. Iya sing hati-hati. Pun ya, Den? Iya sing hati-hati. Dara janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Dara nek Gusti kula medal. Iya Bagong saya. Iya Bagong saya. Wis ya yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to dirsani Petro? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis ngapa Petro kok angel. Dah niku nganu tensine sok 250 to. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Dara nek kula sedaya lan pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Ya ora sah nesu.
pamit bola bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit kok aku meng nyeritake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak eleke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha pacen-pacenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Areng iya. Ngene, Den? Iya. Ngene to? Iya. Ndara Janaka embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Beto arto sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampeyan ae dhewe? Ora sah dadak kowe nyeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampeyan padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggap kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono iku adunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek duit ora ana. Waduh. Saman beto ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembunge semune ra duwe. Ndara Janaka, aku ra duwe Bagong sesone ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Nakula Sedewa, aku ra duwe Bagong, aku ra nggawa Bagong. Jeng kowe nyeng sak ora yen seket-seket. Mboten gadah sing wingi slawi rung dibalekke kok. Kalingan e Janaka. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Lho, dompete sapa? Dompet kula. Lho, nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Warna-warna STNK. SIM, BPKB. Sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Ana mbutuhke sak wanci-wanci. Kan tinggal masuk ke anu, sedulur kula tuwa. Sopo? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh, ngaten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora? Mesot ora dedel sithik-sithik. Wah, padha kawat padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh kok Prabu. Kelingan ana kula nyuwun pamit madhal Jawi. Kula mboten badhe ngrasakaken menawi negari Ngamarta menika dados ajenging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhaaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah ingkang nderekaken jengkar paduka. Sarian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong piye kok mlayu truk. Piye? Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok. Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku lek mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawi karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena.
sumelangi ngatiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tresi dandang dikandhake kontul kontul dikandhake dandang terus sing dadi tok sumbering salah Petro. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku mung anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi biyen sing ngomong aku, sing kula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah iki sore ora ngisini-sini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya ora sah. Mau ora sah wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh ora tinggal kaca Nusandara Antarja Darantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane kok. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk iki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ora krasa, Truk. Edan ora krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada. Diasto sinuwun Darawati. Bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar iki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning ati atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng mula bapak iki jenenge Semar utawa Samar. Bapak iki nangis durung karuan atine sedih, bapak iki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek dicek wong sak desa Karang Kadempel. Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya iki mbangane wirang wulung modar Truk. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isen aku nek mulih. Nek kan mulih mulih dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya yak-yak ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadakke bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ora wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku iku. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki kaya kendul-kendul ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petruk metu Jawa. Bareng tekan kene imbas imbis. Ora apa. Ora padha karo dek nang kraton. Terus sapiye piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, heeh. Takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku omong tenanan, Truk. Oh iya iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok buriku ning ora lunga. Ora, ora wis aku nang burimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske.
Asri, ngapa aku urip bendina mung dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tro malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati sahid. Waduh.